Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bidang atau rakan, alhamdulillah, masyukurillah. Siang meniko, kaulolah, wajanan sami, pasti dikumpahin kesehatan. Sakit kumpal, berkomit, majlis yang akan berusaha Allah, mubarak meniko, amin Allahumma. Amin. Salawat wa maksarussalam, kekaulin Allahumma salli wa salli ma'ala Sayyidina Muhammad. Monggo lanjut kembali ke jurnal pusat kita Nabi Agung Nabi Musa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Berdiri nanti urusan sholawat wassalam lalu Rizal Kiyomu Kiyamat Allah lah panjangan sami sakit kumut mulih kepala mulih yang tahu dengan kandu sapa Allah Allah para hadirin hadirat Allah para sesepuh yang kata Allah teraskan mampu ikan sampun tiba nanti makan kandu sakit sepindah badhe matur matur suwun kagem Mas Arif sampun kersa kadhekean tempat kangge halal bihalal keluarga besar Gajah. Keluarga besar menika saged kempal nggih nek wekdal riyaya ngeten iki. Kalih ing kadhis nggih. Ngeten iki nggih wonten untunge kangge Mas Arif. Sehingga saleh orang kenal Mas Hanif, sadar kenal Mas Hanif. Ini jadi penting. Ya kan, sudah matur suwun mereka pulang. Sebab kanti wonten acara halal bihalal menika sakit. Kalau dia bingung halal bihalal, kalau menurut gali dulu, wonten menika calon ngambil kades. Dan ini wonten untungnya mami Mas Arif niki mangke mimpin jekula kok sae. Mangke saged kepilih meneh teh niki. Amin. Amin. Kawula pun kraoske saene Kang Arif niki dados kadhek sakitan kula dirokoki anggen mawon kula lara mesti kula sedih. Lalu mungkin carane orang bayar. KTP ini Mas Budi, ya semua dulu-murung-murungan ya dulu-dulu. Saya untuk jengit Mas Hanif ya, kaya-kaya mau sarung kok setahun sebisa jujur ya jujur ini jadi sarung ya, ini saya kemana ya, makanya yang pun kalian periode paling sawang deh, untuk-untuk niat mulai deh kecuali mani yang banyak nyalon gitu ya, ini Gajah dulu di PM itu deh saya itu, awalnya dulu itu udangan itu dan ini salah satu manfaat itu silaturahmi. Walaupun halal bihalal menika tenggalil Quran utawi hadis boten wonten sing nah apa mususke ning ngene dina riyaya Idul Fitri. Tapi kedah dipun buka sejarahipun kenapa halal bihalal menika teng Indonesia kok kados ngene iki utawi kene.
Sebab zaman riyen niku Mbah Wahab Hasbullah niku anggere ngumpulke wong. Ngumpulke kiai utawi ngumpulke santri niku mesti dibubarke kabeh wong. Kanggo nyamarke pertemuan-pertemuan kalih santri kalih kiai niku dihapus-hapus wonten acara pertemuan kiai keluarga kalih santri, acara niku halal wayah. Kapi kali himpun sederek yang kanting dene tebi menika sunde saged tempal kalih sederenge santos menika ing wayah riyono itu rakitan mesti dudu jajan nek cara kudus wetan niku mangke isine ember baskom mangkok dus-dusan nek cara kudus kulon bukan termasuk kudus sekolah. Toplesnya gede tapi kucuknya cilik. Jadi jajannya merantai-antai. Ame dikrakup ya betul sakit disana lebu cuma om biji gitu. Gapit ya siji, marmen ya siji, kacang ya siji. Wis ngono kadang ditambahi kalau cawe. Cawe tataan ini nopo. Tataan biras. Terus jipu kacang ya reso akeh-akeh. Nah ini kok beda, ini orang kok dengar utara mas Kudus kulon ya itu kali kudus. Nah maksudul agung silaturahim niki kangge ngumpulke balung ingkang bisa kula nggih mboten ngertos tulus tenan. Mawi Mbah Jaman niku gadah putra pinten, putu pinten, canggah pinten, wareng pinten, masyaallah ternyata nggih wahane sak. Yang sing jelas wonten hadis ingkang ngemakil faliyata halwal hu menika mboten kedah ing ngene model riyaya kidul. Tapi dipun pendhet hikmah mawon kanthi kumpale sedherek sing do wangsul ngemakil riyaya kidul fitri kawula lan panjenengan sami saged jalin silaturahim ugi saged saling memanfaatkan menawi wonten lokal kopatipun anggenipun sesarengan. Mboten kathah kula anggenipun matur niki Mas Aman sampun tahu mangke tersaking dipun kangge kalih Mas. Nek menawi mangke wonten pasuboto sanes kula pun tak sindir kangge dipau nek wonten mangkok-mangkoke nggih didalke ternyata dereng gagal. Aslinya ngonten tak boten. Saya dhewe lagi iki iso silaturahim kita mungkin biasanya lu mau piknik ada foto itu dilalah di jalur ini dilalah aku diwain ini tak sumet sih saya dhewe aku butuh mantu itu teko ya sing mantu cer aku butuh cer kok malam dulu kayak foto ngomong-ngomong dulu monggo masanya piringnya diganti sedangkan nerawano tak gabe tak jolai ganti pentahan deh wadah pun cekam saking kaulah wadah kirang langungi pun kaulah wafillah kuwanduh nabutun yang kaksa agungi pun alafumikum wabahumma fitillah wabitolik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.